awas adik. Adik, awas. Alah, sok. Barang. Yo ngambil kosan kok tangan dulu tetap mati. Ini segini iki mama. Oh, sedikit. Anu, aku untuk kayu. Ikan. Kayu jual. Punya kodi. Punya kodi. Dalam bunde endang kae munggah. Cuci nae. Pokoknya harap Kodin. Kodin Kodin sing jujur kae. Iya. Karena itu. Ayo kan dalam bunde endang to. Di dalam bunde endang kuwi karo bunde endang ngarep endang sak kene iki. Yo bener omahe bunde kodin kuwi. Tapi kayune iki. Pak, tapi yo kuwi omong kae tak tane kok kayune nek kene iki rada wetu sithik ngono lah anu iki musuhe ning aku iki. Wah, nek cuci dibalik dendam to.